Kilo rek, tarif lho. Rumah klasik modern. Ukuran nih 6 kali 13 hargane 375 juta. Nang mriko mae. Nah, pas belakang kini iki ono pagar taneme ambek ono roster e. Lho. Ambek ono lampu niki nek bengi murepe apik, eling koyo obor ngono. Nah, nang tengah iki ono kocoe transparan ngono. Saiki langsung lanjut mrene. Nah, sebelah kiri kene iki nggone area karpote. Duwowo, cara ngono Pajero, Innova wis auto mlebu blank. Oke, prei helikopter gak iso parkiran kene yo. Iki bentuk fasad depane, nah iki ono botol-botol toto ngene, ambek ono keramik iki ngene. Nah, ben nambah kesane estetik. Ambek ono lampune nang kene iki sing moncot iso ndukur ngene nek bengi yo. Nah, iki kerane ready. Kena ge numpak sepeda utawa mobil yo, kari nguntir tok. Ah, saiki langsung lanjut rene. Nah, iki iso digarah ruang tamu utawa tempat rasan-rasan tapi sing positif aja negatif golek gapi yo. Nah, iki ono kaca mau. Nah, nang kene iki wis ono lampu sisan. Nah, saiki langsung